Kanjeng Nabi zaman Sugeng niku menangi tiyang Khawarij, tapi mboten dereng komunitas. Nabi niku kan ya nabi nggih, nabi udin nubuah. Ana ulama kok gak di nubuah ya ora pati warasatullah anbiya. Ulama kudu di nubuah. Kewarise nabi kurang. Semua waras. Ngeten terus perang Hunain wae walhasil akhire menang. Nggih wae logikane sak keliru-kelirune wong Islam ku cek keliru wong kafir ya karena kekafirannya itu. Nah, nabi ku lucu. Mirbas bangren Akro bin Habis, terus golongane Mirdas, golongane Sofyan sinten beberapa orang kafir. Kula apal jenenge sampean ra perlu ngapalo marah bingung. Semoga wong kafir-kafir anyaran niku. Masuk Islam mbek nabi dikei 100 unta. Iso mbok bayangno betapa banyaknya 100 unta. Ghanimah dikasih ghanimah 100 unta. Sahabat Ansor yang bela-belai nabi mulai diboyong ke Mekah, teng Yasrib, teng Madinah. Orang dikei apa-apa. Ya nabi ya gitu, santai saja. Orang Islam anjaran-anjaran dikei wakeh, dikei akeh. Sing Islam sing kawak-kawak, sing permanen-permanen dibaro. Itu ya kiri. Akhirnya fajar arojulun sasir roksi wa irul anen kasalihya. Ono wong tekom ripate ucekung jenggote ku ya tebel ora kok terus jenggoten nggih mboten temen terano kasulihya mendeliki Kanjeng Nabi muni iqdil ya Muhammad matke ku sing adil mergo dekne ra entuk bagian wong-wong sing bener ya ra entuk bagian. Nah nabi kadang metu aneh sing bener ra dibagi sing Islam anyar ra pati bener dibagi mergo niki nubuah. Ya jawab Nabi ya santai. Fama ya'dilu idzalam akun adil. Ayak manuni ala ahlil ardi wala ta'mun. Ayak manuni man fis sama wala ta'manuni. Nak aku radil ning dunya sing adil sapa? Mosok langite percaya aku kowe ora percaya. Nabi masih rileks, masih ngendikan masih rileks. Dadi aku iki wa ana aminu man fis sama. Wong ning langite percaya aku. Kok kowe ora percaya aku? Tapi kowe bagiku gak roto. Nabi jek sempat memberi penjelasan. Wong-wong iku islame anyaran, nak ora tak servis dadi kafir. Ata'allafuhum 'alal Islam. Lan disebut wal mu'allafati qulubuhum. Tapi nak golongane Umar, Utsman, golongane sahabat Anshar iku akiluhum ila qulubihim. Pokok imane wis sak pasrono atine. Dekne iman mbek aku ora krana untuk servis. Wis pancen iman dadi ra perlu tak servis. Orang itu terus mire, kecewa karena enggak direspon Kanjeng Nabi. Umar matur ya Rasulullah, izini saya membunuh orang itu. Wong kok nganggep Nabi mboten apa adil. Umar wis pokoke pikirane ku mateni hobi. Tapi apa komentarnya Nabi? Jangan ya Umar, dia itu sholat, yang sholatnya itu tidak seperti sholat kamu. Dia lebih khusyuk. Dia puasa, puasanya lebih khusyuk timbang puasa kamu. Tapi ya khruju min di'ihada kaumun ya kru'un al-Qur'an na yujawisu hana jiruhum yang rukuna minaddin murukasahmi minarromnya. Tapi nanti turunan dia itu jadi orang-orang yang senengane maca Quran, senengane sholat, senengane poso, tapi penggaweane ngadili wong Islam. Sebagian riwayat nyebut yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal awsan. Nak ambek wong Islam semangat merangi, tapi nak ambek wong kafir dingin-dingin saja. Padahal wong kafir di kesalahan permanen kafir. Nanti kalau saya eling ada seorang kiai ini, aku gue tinggi pol begustur. Ngerasani neng kiai alim, dirasani meh kali jam. Begini sing alim mental mau. Terakhir dewe ngaten sing kiai alim. Jenengan nanti ngerasani pendito ngantos kali jam. Kecil. Buatan hati kiai. Astagfirullah. Jenengan nak ngerasani kiai pinter, ngerasani pendeta buatan pinter. Jadi kita ini sering begitu, ngerasani wado islami, wado duri, semangatnya rakaruan. Tapi nak ngerasani wong liyo, buatan apa? Semangat. Jadi itu ciri utama Khawarij. Yuqatiluna ahlal islam, wala yuqatiluna ahlal awsan.
Lan ulama zaman akhir kak, niku do mental. Mental artinya yes, do mental mau guyon. Terus bapak dia serangane iki guyon. Karena kita ini sudah tidak mungkin menganalisis. Kue nuduh wong liya khawarij, jangan-jangan ke khawarij dewi. Tapi kue nganggap wong kafir musuh besar ra mesti. Orang mesti ini tadi rapatnya orang kafir itu masih ayo bunuh orang Islam, ayo merangi umat Islam, masih menghukumi kita. Kita yang dalam internal Islam kita dihukumi orang Islam. Lalu ini runtuh semua. Mulanya dawe Ibnu Umar kena nuruti wong khawarij, dawe Nabi runtuh kabeh.